monggo. Wijaya. Kedaden tenan duwe omah sing ra berisi, kebak katresna, kebak kasihan sayang. Genggam asto supaya nebat kok ketrem manengkung salira yen rupe kok anggajan mugi selawase ngajani setyo tulus anggonku ngobrol mas mbon sing ngancani oh lali aku sampeyan kaya lagu kasmaran tenan aku teko tuwa bebarengan iya matur suwun
iki mang beda raga beda alam Mas iki. Heeh. Iki mau judul apa Dik iki? Ngapunten nggih Mas. Ngapunten. Judul apa tembang iki mang permintaane kanca-kancane? Judule lagu. Oh sinarengan. Oh sinarengan ki sing ngene iki. Iya, lagu terbaru dari Heeh. Oh sinar terang, lele.